Wis Pansurung. Kok mau pas nih, Bang? Gaduk weteng. Ya. Gerajakan Banyuwangi minangkani pamerintahan Pak Somo. Yes Pak kuwi lah pokoknya Pak Pardi ya. Yuk. Wis Pansurung. Kok mau pas nih, Bang? Gaduk weteng. Nyambuk pacarmu nesu. Jah. Wes siap toh? Sir-siran ambigan gendeng asli tiada wangian sir-siran ambigan gendeng asli kancane enggak. Sir-siran Panggas sir-sirane kancane. Aku ngene. Aku mati-mati. Aku tak ora kuat ora mek. Innalillah. Urang. Kaya arep ngono iki. Ora. Masamu lek mung kaya sedot aku nyogrok ning kene lho. Lho biasa ae. Lah pengen gak nyogrok. Ayo. Ora kok ngono, Bang. Pak sinten mau? Pak Jumadi. Jumadimu. Pak sinten? Pak Hardi. Pak Wahid. Nggih to? Nggih, Pak sinten? Pak Wandi, Pak Wakit iku. Lah ora, lah mek kurang kei dhuwit tok ngalih ya. Mone gampang lali Pak aku lek diweni dhisik. Banyuwangi ampun, Pak. Piye? Mari Banyuwangi ne. Penak to tapi ning awak. Kile nunu.
Sikile nut. Apa? Sikile linu rasane nut. Gini ya Bang, apa njaluk sangkal putung nih? Sikil seutuh. Nyamulat ini. Asam urat. Mulat. Yo ngalah wis tuwe ohnya tuh yo. Umur-umur tuwek ngene iki wis arepe nganu kapan. Yo, kamu lagi atau sudah istirahat dulu? Lah piye penake? Istirahat dulu ya. Istirahat dulu aja ya. Oke. Saya juga mengkis-mengkis ini. Piye benakno sik iki pitekmu ki dar ta? Ora kena, oh, Bang. Kena dicepot kabeh. Lah yo tak trene. Atene. Ki benakno. Nggih. Mbak Silvi biar istirahat dulu nggih Bapak Ibu nggih. Tasih sesarengan kalian campur sari Surya Buana. Niki mengke Bapak Ibu, Bu Penny, Bu Lis, kita off sampai sak enteke solare genset nggih. Engko nek solare genset ki wis mati, berarti campur sari bubar. Tarihne menika tasih ditumbasne malih, tambah malih campur sarine matur nuwun. Yo, sindan terakhir. Loh, oh tak kira raras aku mau. Mbok dipacaki sing ayu to kuwi. Kok.